sayur bayam, daun ubi. Nah, begini nih. Goreng telur, sambel. Wah, kenyang. Iya, makanya kena banyu kan dadi apik to. Nek apa nek kena banyu urip kok. Bayam-bayam urip kabeh to. Kok kene-kene iki to. Lah ya. Urip kabeh. Lho iki lho sing dari satu. Makanya nek banyune mrene tetep urip lho. Anggar tukule gede-gede ini urip. Tapi nek tukule cilik garing. Kita ngambil sayur daun ubi, guys. Masakan yang saya suka begini nih. Daun ubi. Ndoke ndek iki jare kowe madang. Ijek loro tak goreng ini ya. Heeh. Tekate iki matenge lebih pek mbuke. Masa? Heeh, anu pisan. Lah engko yang mateng kabeh ya. Wis tuwek-tuwek. Wis sing loro iki tuwek-tuwek jan. Lah ya. Kan mateng ning dhuwur wae. Nek mateng ning dhuwur enak rasane kok. Iki mateng ning dhuwur ya. Lho, oke nek lombok jare sapa? Oke. Seminggu punjul dipeki kan. Ya pas we lahiran kan. Orang dino? Bolong di. Lala, marem iki kok dilalah. Ring dok ya. Heeh. Sore enak pites iki kono kok. Iki pedes banget iki. Ya yo tenan iki, langkungku. Lho, ndondet. Orang gak ada iki. Heeh, saiki tok iki tok. Kulon anu kono gak enak. Mbah. Ora mbok sirame tak kono. Kuwi tak sirami kabeh sing kuwi lho. Anu, rambuke dhuwur sange ya. Iya kono. Heeh. 3, 4, 5 iki. Iki malah mati ngapa iki? Endi? Kuwi ya. Iya iki ngapa, Pak? Mbah mati. Dikit iki malah. Kurang diempuki kali. Apa telon iki dikeruk isik ya? Enak isine ora? Ini aja berantakan ini, Pak. Enak isine ora ya? Lah, Mbak. Dikeruk isik. Ada mbok pei. Ya engko tak pakne adem lah. Lho engko panas gosong mari. Lho. Kembar yang dia mau? Bareng agak kontrol iki. Masa? Mbok iya wong ngambakalan. Setan kan ora kae. Lah ya setan enak ora, Pak. Tapi nek ora enggak ada ora usah. Lah nek malah Kenek. masih gede iki. Kenek ya sakno. Oh, malah irawo. Malah Mak. Kenek ya sakno, Mak. Wong jane enggak ada kok. Baskom ngono. Saya sire sak itik tok. Wis engko cukup aku tok sayur bening lu. Lu ya? Heeh. Ari kelantok iki brambang goreng, bayi iki ndelok langsung. Ijo. Oh, berarti lombokku mriki tok no aku paneni. Iya kali iki tok sak batang tok. Lah senduru ki mati juga kok. Tapi iki akeh lho. Engko bareng kanggo sing ngisor tukul anu. Lumayan iki pedes banget. Goreng tok. Nah, Entek lombok lah sekene kok mati iki. Garing. pekno kate sing cilik Pak aku. Sing gedene dimasak. Sing kata sing dhuwur senggek. Oh, wis sing cilik iki kok Pak. Cilik wae mana. Senggek ngene. Iki singgek iki nggo singgek. Cilik wae Pak. Iki lho. Endi iki? Heeh. Iki? Ya usah. Cilik wae. Paruh. Wah. Karo sesuk. Geri yo, iki malah ora ngene. Ya kok sampe kapuk. Ini bakar ae hancur. Tak tandur jahe iki ya. Iki jahe sitok ngono. Kan tak uncalke urip ta. Ini ki wae yang ngono kuwi pek ngono iki anake kok biasa, Pak. Apa? Wong ngerti dhisik ngono. Wis bosok wisan garing. Oh, apa mergo ndek melas pek iki kae? Heeh, wis bosok. Lah nek ta bosok kuwi wis tukul ya. Sing tukul tak pindah ning isor kabeh.
Pepaya kuwi iso dhisik sawek men ya. Kukule tuh nanti. Iya. Padahal dhisik disebar tok ngene. Iya tak buk terus kowe mbok etrek-etrek ini kayak. Dolan cawe ya. Kok kene memang nek kukul dari kukul. Dhisik kan awake dhewe tuku kates terus kae, Pak. Iya. Oh iya pas selamatan ini. Ketika selamatan tuku dari sini. Kan nek banyune kan akhirnya urip. Berarti biji pepaya uncal kelon omah ki tuku kabeh, Pak. Nyenek situ wae ya. Alah nggersak wit pepaya mungkin raket tang 10 tukul. Ngarep mindah. Pindah ngisor kono ngun anu kuwi lho apa? Pinggir galengan kuwi lho, Mak. Pinggir apa kuwi? Kalen kuwi lho. Ngisore suket odot sampinge pepaya. Payu, wit anune payu lho. Apa nih? Wite payu lho. Paya payu kok. Ning mungkin kreatur 2000 sih. ngali. 2000 sih tak. Ini tuku nggo 10.000 paling enggak ya. Nah, tele 2000. Lha paya sing nome payang kok. Iki ta? Iya. Nah. Tapi kudu nek sak karung gedhe ngono. Tapi nek wong hajatan digoleki. Iya. Kowe ning anu sapa gelem kon pek piye? Payah ning kampung. Ning Jakarta ngono. Tuku. Ke sayur asem. Ya tapi kan saya ning kampung-kampung iki diimpor Jakarta ya. Iya, kenai. Jakarta kan ono nandur. Ke sayur asem ya. Oseng Jakarta wis enek tanah sing longgar ya. Enek wong bisnis nang ngono ya. Sayuran ning kampung. kebanyakan tapi setor wong daerah Jawa. Ya Serang Bogor kuwi kae. Kan kono lahane Jambu. Jawa paling Lombok. Iya ora to, Pak. Jawa paling Lombok. Ini jero. Bisa ngintil-ngintil lah rumah. Kok jero tapi yo Mbak. Ganti perban. Nek sewulan kok anu. Dua becek lu. Kondas pate, kondas kutu tak weh. Dan mari ke luka. Apa nih? Oli, das kutu itu tak weh. Go, ame apa? Iya. Terus anu pedes kok. Kan kena panas, kena udan, kayak siraman iki dadi apik. Nek kena banyu terus ya mlempem. Dewi kan berarti salah, Pak. Aturane wis tukul kae nandur nah. Pas udan terus lho. Iki ya. Berarti iki bener kok nandur ini. Heeh. Iki tapi iki lambat jane. Aturane wingi-wingi wis awake pas panen lomboke lho. Pas sering panen kae to. Kae kudune bibite senek nandur neh. Berarti ra kentekan iki kan padha karo kentekan lho. Jane anu Pak. Bibit kae bendino enek. Lemur minggu tok tutup. Ngisor pojok ini. Oh. Sik dodol ngono.
Jadi tak tinggal ngetasi kelambi ya Pak. Apa? Kosong. Tahu deh irang siap. Iya kosong. Kayak saya hilang Pak ini. Terus gini ada. Diamplas gak iso? Gue kerenjeng. Entek berarti diamplas saya. Nang tuku sing layah ae lho. Mau nih mau ngarepe bajar wae nang dodol. Ah pawon ngene iki Pak. Lah tuku. Tuku wis tok mulai. Dia lah kontrol kayak tidak lihat ini diri yuk belakang. Iki biate iki. Ini gedang. Heeh, gedang buah ya. Khusus iki buah iki apa iku? Nenek tamu-tamu mrene kok kuwi gedang kuwi. Iya. Legene lembuke ngakon mek gedang ora gelem mangan gedang. Apa ora sering ndang mek. Anu. Begini. Gara-gara aku ora gelem mangan ya. Arepe bentan kuncian ae. Kok ono Joko iki es. Mbok es yo pegel nang awak. Ora yo. Es tok. Ayo es tok. Dikandok siji tak kon ngeruk nisan lho kan. Gawe sampah nang omah. Kirim mata ngono. Apa ya kolor. Ya ora sikile kuwi ya. Biasanya kan nek wong ngono. Heeh. Sikile kan loro pincang kuwi. Makanya turu matane pirak-pilik mesti loro. Ngene iki ya. Heeh. Nang niku mesti loro. DP tak rasani karo bebe dunia ini gini Pak. Ya pirak-pilik matane mesti loro. Masake sikile. Kecil. Heeh. Sayur bening daun ubi jalar kayak sama pepaya terus sama bayam. Nah inilah daun ubi jalar.
Iya namanya enak. Dek kecil dek. Terus masaknya cepet ngono ya. Delon mang menit kan mateng. Sepenting iki sik ben. Payane sih. Payane sik ben untuk mbok tapi iki nek dimorke bareng kok kelodong. Iya mang menitan tuh mateng iki bayam iki. Iya mateng kok. Goreng yang apa Bambang goreng seger langsung ya. Iya mau terus. Lopone kan ku senengane aku seneng iki KTP krenyes-krenyes ngono. Terang awak penak manu niku mana. Asli malah aku seneng jangan biar aku. Kan dhisik berapa bulan ae kuwi terus saya. Iya, kayak setengah adik. Setengah adik ku mau manganan. Lah ya. Malah enak nang awak. Tapi kan ngelakne ngene iki tak kelakne ngene. Segeran tuh rasane enak lho. Nek mangan iwak-iwak nyeluyut nang untu malah ora kabeh. Nek nguntu terkean. Goni ya. Apa segoni dia saya. Tak ngelar segose. Nah, ini sayur beningnya, guys. Mana sih bener? Sayur bayam, daun ubi. Nah, begini nih. Goreng telur, sambel. Wah, kenyang, nikmat.